saben sore wakadi mantenan. Gelas siji kentenan nika pun biasa jaman nom-noman kula. Nggih, gawat. Sampeyan duwe bojo dereng? Kula duwe bojo Setunggal. Lho. kok duwe bojo setunggal maksudnya iki? Nggih, bojo kula setunggal. Ning pitunipun kok Sambungan. Wah, iki wong dugal tenan iki. Ngene, sampeyan ngoten niku. Obate namung sampeyan prei. Dolan ning tempat-tempat sing ngono kuwi. Prei ono. wong duwe bojo sampean. Tamongi. Kowe duwe bojo sampean. Tresnanono bojone sampeyan. Kurang piye? Leladi kat jaman samono sampai jaman samene. Sampeyan pikir niku. Kula niku mboten saged ngumpet. Angel iki. Angel tenan ngene iki. Lho pripun? Cantik-cantik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kanca-kancaku kabeh? Iki wis padha mlumpuk ning kene. Kok ketoke kok ya padha akeh iki pasiene iki. Nah, iki tak takoni siji mboko siji tamune sing padha lamur rene. Ning pertapan Wirtik Station. Iki jenenge pancen rada nyowedi. Jenenge Wirtik Music Station. Utawa Wirtik Stasiun. Iki sapa sing pertama iki? Sajayan wong tuwa mara rene. Ayo enggal maju rene monggo bae monggo. Monggo mriki, wae dalan, diwehi dalan ngono. Aja sampe jeneng wong tuwa kuwi dikerake. Ayo rene monggo mriki. Nggih, monggo nggih, mriki mawon. Nah, nggih. Kula tangerti naminipun sinten saking pundi. Nah, sampeyan larane napa, keluhane napa? Mengke monggo indang matur. Monggo kula paring kesempatan sampeyan matur. Monggo. Nggih. Sang Begawan kenalaken nami kula menika Waluya. Senajan to nami kula niku Waluya alias Waluya menika lek dibahasane menika artinipun slamet utawi wilujeng utawi waras. Ning sunuwun Begawan sang Begawan kula menika akhir-akhir menika awak kula menika mboten kados jaman kula umur 35 40 tahun. Lah umur sampeyan pinten saniki? Kula menika sampun umur 70 luwih. Kepara menika lek diitung menika 78. Akhir-akhir menika awak kula menika jan boten penak. Sajane kula menika riyen-riyen jaman nom-noman kula menika termasuk kreman. Lho. Napa menika kreman? Kreman menika preman kula niki, nom-noman kula menika saestu tiyang pundi-pundi kemawon menika jaman nom-noman kula niku hebat. Nyandi-nyandi menika diceluki Waluya ngoten. Jaman nom-noman kula niku jan rasa. Jaman nom-noman kula menika
Sinten to ingkang boten kenal kalian preman pasar. Kula niki biyen nom-noman kula saestu. Wes pundi-pundi bakul. Pundi-pundi sing dodolan mesti kula target. Kula jaluyar ta jaman nom-noman kula niki nom-noman kula niku rasa. Jaman-jaman nika, lha jaman sakniki majan kula pun tuwa san saestu kok kelingan jaman biyen niku. Ngoten menika. Ben sore ting, ben sore wakaji mantenan. Gelas siji kentenan nika pun biasa jaman nom-noman kula. Nggih, pun. Sampeyan mboten usah cerita jaman nom-noman sampeyan. Saniki keluwane panjenengan apa? Mbah Waluya. Keluwane sampeyan apa niki? Kula menika keju kabeh sikil kula menika nggih mlaku nggih jangkah ngoten niku mboten pati penak. Oleh 3 meter menika pun menggeh-menggeh. Oleh 3 meter pun redeg awak kula. Ngeten. Sampeyan tasih kenal kalian wong sing dodolan ning pasar niku. Tasih kelingan emot kalih kanca-kanca pasar sing nate sampeyan jaluki duwite. Tasih kelingan? Tasih kelingan. Lah ya niku. Sampeyan mara ngene sing duwe toko utawa sing bakulan. Jaluk ngapura. Duwite biyen wis tau mok jaluki. Duit badine titik. Wong dodolan iki pira to badine kok dijaluki dhuwit. Saman parani njaluk sepuro nggih. Kula niki wak isin aja isin. Jaluk ngapura kuwi penting amarga sampean biyen jaman nom-nomane salah. Jaluk sang pangapura mengko dadine sing jenenge penyakit. Sapa ngerti biyen sampean tau disedakne karo wong sing bakulan ning pasar, ya ta? Nggih. Lah nggih. Pun sampean larane keju-keju ndredeg. Nggih jimbe-jimbe rematik. Malah niki wonten mriki menika tumbuh udun menika. Oh. Udunan. Biasane niku wong biyen niku udunan niku wong biasa nglingguhi bantal. Niku kala mangsa iso dadi udun. Mergo sing jenenge rambut kuwi kala mangsa ya eneng apa menika? Kan bantal menika biasane nggih turu. Lah niku rambut iki kan biasane niku. Rambut niku eneng kuman-kumane. Lah dadi terus sampeyan kuwi iki iso mengakibatkan bisul utawa udun. Mboten kula niku mboten nate bantal, sing ning bantal niku dalang. Oh nggih. Oh larane sampeyan niku. Nggih, begawan. Wah, penak niku tambane penak niku. Lek sampeyan lara jimbe rematik pegel inu ndredeg awake ora kepenak. Coba sampean golek menika sing jenenge godhong sirkaya, nggih. Godhong sirkaya. Sampun pirsa to sampean? Sampun sinuwun. Lah nggih niku sampean godhog banyune 2 gelas. Lek wis umup dadi sak gelas mengke sampean rasane. Ngoten nggih sinuwun. Iya. Niku tansah itu iki sampean lantaran percaya kanthi ucapan bismillah utawa manut kapitayane panjenengan. Insyaallah mengke saged paras. Ngoten sinuwun. Jumlahipun pinten menika? Jumlahe godhonge 9. Sing rada tuwa-tuwa nggih. Nggih sinuwun. Nggih niki bayar pinten kula? Wis mboten usah bayar.
Pun sampean tinggal kalih mawon. Niku mawon nggih. Kalih sampean njaluk pangapura karo wong-wong sing tau mbok jaluki duit sing ing pasar biyen jaman nom-nomane panjenengan dadi preman biyen. Nggih nuwun matur sembah nuwun. Tenan iki mbokmu. Aku iso waras tenan. Kula tak wangsul nggih nuwun. Mboten bayar napa-napa wis mboten. Mboten usah. Duwite sampean mboten payu. Nggih nuwun matur sembah nuwun. Jenengan sinuwun sinten to jenenge? Perkenalkan, nama saya Charles Brongsong Nongko. Begawan Charles Brongsong Nongko nggih kula ning Pertapan Wirdik Station. Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Sang begawan kula nyuwun pamit. Nggih, monggo. Niki mengke sampean malah oleh sangu sembako ning jaba nika. Ah nika sampean nyuwun nika nggih. Niku enten sing membagi-bagikan sembako. Nggih matur sembah nuwun sinuwun. Matur suwun kula nyuwun pamit. Nggih. Kaya ngene ae to. Jenenge wong ya ana wae. Wah, ngene iki. Monggo mriki. Piantun putri menika. Monggo mlebet. Monggo mlebet bae, monggo mlebet. Lah, nggih, teng mriki mawon. Naminipun sinten? Naminipun jenengan sinten? Nami kula Endang Marjiwati. Endang Marjiwati. Wong lanang wong wedok jenenge Parji. Nggih, kula menika eleng-eleng menapa kula menika sakmenika tasih yuswa kawan dosa. Oh, kawan dosa laun. Nggih. Sampun duwe bojo. Sampun ning bojo kula menika sampun mboten ngurusi kula. Kesah wonten luar negeri wonten menika wonten luar negeri gadah gendaan. Jadi sampean rondo sakniki. Nggih, sinuwun. Mbak Endang, Napa? sampean mriki wonten perkara napa? Keluhanipun napa? Monggo enggal matur. Namung saderengipun sinuwun, namung saderengipun sang begawan. Kula menika badhe crita sekedhik. Oh, Crita napa? Kula menika kan ditinggal bojo kula kesah wonten ing luar negeri. ya, nggih. Kan status kula menika janda gantungan. Janda gantungan. Enten to janda gantungan. Nggih mboten dipegat, nggih mboten dikapak-kapani dadi kula menika statusipun janda gantungan. Ngoten. Nggih. Terus jenengan mriki menika Kula tak crita. nggih sampean crita wae. Malah suwi niku. Liyane niku antri mboten napa-napa nggih. Nggih mboten. Nggih. Monggo sampean crita. Sajroning bojo kula menika kesah wonten ing luar negeri sang begawan. Kula menika golek pangan dhewe. Golek napa-napa dhewe. Nggih. Terus pripun saoleh-oleh anak kula menika wonten kalih. Sampun kadang Yoga sampun menika kalih. Menika tasih alit-alit. Tasih wonten ing bangku sekolahan. nggih. Terus Kula menika nggih naminipun rondo nyambut damel samontenipun. nggih. Nyambut damel napa menika? Kula nggih umbah-umbah tukang madang lan sapiturutipun. Yen enten tiyang ewuh kula menika dipun undang. Kula tunggal dadi tukang madang kadang kula menika dadi menika napa? Tukang umbah-umbah barang sinuwun. Apik menika mboten napa-napa. Sing penting pikantuk rezeki sing halal, gitu. Terus keluhane sampean napa? Kok
dugi mriki. Kula menika nyuwun penglaris. Jenengan nyuwun penglaris. Nggih sinuwun ladalah. Napa salahipun kula tak nyuwun jenengan napa unenipun napa gembolanipun. Umpama wonten jimat nggih kula tak tumbasipun jimatipun. Ning kene ora ana sing dituku. Ora ana mahar, ora ana. Ini agamane sampeyan apa? Kula Islam. Aja lali jenengan menika yen agaminipun Islam. Aja lali manembah marang Gusti jenengan. Contone aja sampe gang sing jenenge salat 5 wektu. Nggih ta? Inggih sinuwun. Lah iya dadi niku kuncine mriku niku. Lek sampean sregep ngibadahe, sregep sanubarange. Niku laris niku akan datang dengan sendirinya. Mengaten, ya ta? Mun ngoten nggih sinuwun. Nggih. Niku mawon, mboten usah wonten gembolan, mboten usah. Ya ta? Yen perlu menika sampean main salat berjamaah ning masjid, ning langgar, ning musala, ning surau. Ngoten. Nggih. Nggih sinuwun amatun nggih. Nggih. Nggih niku. Lan sampun salat menika donga. Jaluk napa menika keinginan sampean, cita-cita sampean napa? Ngoten. Ngoten nggih sinuwun. Nggih. Yen ngaten kula tak nyuwun pamit. Nggih, baiklah Mbak Jiwati. Mangke nyuwun sembako wonten Jawi. Nika mangke wonten dunduman sembako kanca-kanca sing berobat wonten mriki, sing njaluk solusi wonten mriki, wonten curhat. Sing badhe curhat wonten mriki nggih dipun paringi sembako. Ngoten nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun pamit. Nggih, hati-hati. Aja keri duga-duga digawa nggih. Nggih. Nggih matur sembah nuwun. Begawan Charles Bangsa monggo. Kaya ngono wae lho. Lakon. Lah iki sapa iki sing tekon iki? Sajake kok. Rada enom nggih blangkon pisan. Sinten sana naminipun jenengan sana? Nggih. Waleh menapa? Nami kula menika Suwita. Suwita. Nggih. Saking pundi menika? Kula menika saking tlatah etan menika. Saking mriki menika umpami lampah menika nggih sedina. Umpami numpak bis menika nggih namung setengah hari. Mboten enten menika namung 15 menit. Terus keluhan sampean iki napa? Sinuwun Charles Bangsa monggo. Kula menika rada mepet iki. Ya boten apa-apa monggo. Saman ngomong sama ngendikan. Kula niki sakjane iki gadah penyakit kula niki. Penyakit sampeyan apa? Lah waras ngoten kok. Ngoten suwun. Barang kula menika kok rasanipun menika gatal-gatal. Kadang kula menika nyemrubuh. Niki napa menak? Napa ngoten niku kula nggih mboten ngerti. Sik kula taklet sampean, takoni sampean. Sampeyan taklet mawon, monggo kula jawab.
sampean akhir-akhir iki tau dolan ning tempat-tempat sing ora genah. Napa menika maksudipun napa menika? Kok tempat-tempat boten genah menika maksudipun napa? Ngeten. Sampean tau teko ning tempat lokalisasi. Oh, nggih. Niku kesenengan kula. Lah, wis iki gawat. Sampean iki gawat. Sampeyan wis duwe bojo, Dereng? Kula duwe bojo Setunggal. Lho. kok duwe bojo setunggal maksudnya iki? Nggih, bojo kula setunggal. Ning diturunipun kok Sambungan. Wah, iki mau buka tenan iki. Ngene, sampean ngoten niku. Obate namung sampean prei. Dolan ning tempat-tempat sing ngono-ngono kuwi. Prei ono. wong duwe bojo sampean. Tamongi. Kowe duwe bojo sampean. Tresnanono bojone sampean. Kurang piye? Leladi kat jaman samono sampai jaman sakmene. Sampeyan pikir niku. Kula niku mboten saged ngumpet. Angel iki. Angel tenan ngene iki. Lha pripun? Cantik-cantik. Sampeyan nek diomongin mboten pengen mari napa mboten niku jenenge penyakit raja singa. Ngerti napa mboten niku? Niku jenenge penyakit raja singa utawi sipilis. Niku tambahan-tambahanane wah rekoso sampeyan mboten marani sing ngoten-ngoten niku. Pripun kula lek mboten lek mboten purun mari sareng masul mawon mboten usah meto mboten iki. Lek mboten kena diomongi. Gitu ta? kula pengen mari kok. Lah iya pengen mari dipreni lek dolan ning tempat-tempat sing ngoten niku. Ganti sampean menghadiri majelis taklim napa pripun ngoten ning pengajian Malah sampean niku pun umur wis tuwa barang kok bakal enggal. Nggih. Niku malah kula diteramai niki lho. Kula mboten diramai sampean. Amre penahe amre marine sampean. Iya. Lah iya. Sampeyan iki lek diomongi sing kena. Aja gadun sakarepe dhewe. Kon meni dibrani. Iya. Nggih. Wes, saiki sampeyan pengen mari apa pengen mati? Pun ngedon ngoten lho. Lah, mun jenenge diomongi angel sampeyan malah nyembur disuwuk malah gendan nyuwuk ngoten iku jenenge. Nggih, kula pengen mari. Lah ngoten kula tak leren mboten dolan mriku. Lah nggih, mesake bojone sampean. Sampeyan jajan-jajan wong ora ngerti. Gitu. Nggih. Terus niku solusinipun pripun niku tasik nyemrumu. Ngeten. Saman golekne ya menika obat niki wonten toko-toko sampun wonten. Sampun kula golekne wonten pundi-pundi dereng mari. Kleru paling. Jajal. Sampean golek madu hitam. Madu hitam utawa sampean golek ning sekitar panjenengan enek. Napa niku? Iki sampean tak omongi. Sampean golek sing jenenge godhong
Tirpo Nirmala. Wah, niku angel niku golek tumundi lho. Mengke sampean takon ning arep ana takon bocahku ning arep sing ngedomi sembako nika. Mengke badhe dicatetne. Soale akeh niki. Akeh. Maksude akeh sing ditulis jenenge apa-apa, obate apa, godhonge apa niku ditulis karo bocah-bocahku sing arep ae sing ngedomi sembako. Nggih, ngoten. Matur sembah nuwun. Jolali dipreni. Ya mengko kuwi sing iso marenake sampean. Nggih. Karo tobat. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, suwun nggih, sambegawan rongso menawa. Aku jen ya gumun kok. Sapa nae iki sing teko iki? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten sampean? Perkenalkan nama saya Tejo. Tejo. Nggih. Sampean saking pundi? Perkenalkan nama saya Sutejo. Dari kawasan Kampung Wuduk. Saking pundi? Saking Kampung Wuduk. Oh. Saking Kampung Wuduk. Nggih. Nyuwun saran napa sampeyan kok dolan mriki? Kok ngerti mriki? Nggih, kula menika roh utawi pirsa wonten siaran. Siaran napa menika? Wong kula mboten lali nyiarne. Siaran kanca-kanca niku. Kanca-kanca sing biasa cakupan kali kula. Oh. Piye kabare? Kabar kula niku apik napa elek? Lho kok terus sampeyan soal baca dulu kok. Ah, nggih. Terus sampeyan mriki tujuanipun napa? Monggo. Kula menika Joko Tuwek. Joko Tuwek. Nggih. Terus kula nuwun syarat. Kula niki kok mboten bajing-bajing niki kados pundi. Mbok dipun syarati. Jalur syarat sampean ben payu. Nggih. Kerja sampean napa? Kula niki sajanipun nggih. Kerja niki kula niki yoga. Yoga. Nggih. Kok dino sinden-sinden kaya padha ayu-ayu, padha apik-apik para penonton-penonton barang. Kok ndak tau kenalan karo kula niki widur. Oh, sampeyan widur. Nggih, kula niki widur. Jadi kali tiang wedo menika kula niku widur. Lah kuwi mergane. Kok mboten tatak ngoten lho kula niki. Ngeten. Nah, sampeyan yen kepengin ndang banyu rapi ndonga marang Gusti. Mboten nggih. Iya. Lagi kula niki sajane iki tunggu. Nika mboten teko-teko. Sampeyan kapitayane napa? Kula niku Islam. Salat. Ngapunten kula dereng saged. Nggih niku. Jajal. Nggih, jaluk arah. Mbak Yai karo Pak Mudin. Nggih. Lan mengke njaluk pituduh karo Pak Mudin. Ngoten nggih? Nggih, matur sembah nuwun. Ah iya. Matur mawon, nggih. Nggih. Niki kula badhe istirahat yen untuk kanca-kanca dulur-dulur sing dereng kepanggih kalih kula.
Mengke sak sampunipun iklan. Nggih, matur nuwun.